tresnaku tresnaku telas jroning kalbu Mas aduh apa reng aduh apa reng kepindah Gosok to biasane lek dalang kae lek men ora ijen Mas Gareng tak golekne kanca waranggono ngono kae lho. Ha nggih wong biasane kula ya golek dhewe kok. Napa jeng derek? Heh? Napa jeng derek? Gak aku ora. Nggih. Ya ora nderek. Beda level karo awakmu. Wah, ora melu wong roh dalane dhewe kok. Paham to kula. Lambene ora. Oh, buke. Mbak Birgita Ayu coba kaya apa cublak suweng men jumeneng yuk nduk tetes yuk. Pun kenal to kali niki? Sejarah yang membuktikan Piye? kula viral nalikanipun suluk Jumangkah sing nekseni nggih bocah niki. Nggih, seksine. Lah ya ngono ta, Nduk? Gak Modiar kowe. siapa kamu kita lo nggak kenal Modiar kowe. Muni yo 100 pek. apa ki sama nek merayu wanita nggih duit 100.000 ya kurang Ya wis tak tambah 50 ambung ya. ngawur Guru 50 ora. Guru 50. Mangsane sinden madang karo 50. Biasane selawe. Yo malah pindho. Matematikane apik ta iki. Malah ngimonengen ya rek. Wilujeng dalu wong ayu. Ya, selamat Masya malam, Allah. Mas Mbak Gareng. Birgita, ora pangkling wah saya suwe saya tambah ayune. masa Nggih lho tenan kok malah mbiyen ora ngene iki ya saiki tambah ayu tambah ayu. lah aku diembenke koyo piye Mas Mbiyen yo biasa, biasa. Saiki bareng anakku loro lho kok tambah ketok ayu model. lah kok hubungane karo anakmu apa Lah kan biyen bojoku yo jek ayu. Lah saiki Halah hamoh Nduk. iki lho, cahe WA iki lho, nyuwun pangestu Pak kula ningali king streaming iki lho, bojomu ayo bojomu WA nonton lho. streaming lho, ora iso mulih ra entuk lawang lho we. Ampun ngaten to, Pak. Ayo. Rek terus gak entuk lawang ya ora mungkin. Sebabe? Omahku lurung dadi. Apik, mbiyen ra ngene iki lho pertama mbiyen. Apik iki ayo. Ya berjalannya dengan waktu. Ayo, nggih. Wong lagi der ya iki kok, Pak. Biasanya ya pem-pem. Wah, ora. Biasane tenggen TikTok dar-dar ning ya kuwi dipencet dhisikno. Wah, ngono kae. Ayo. Nggih, niku Mbak Birgita saking Kediri Mbak pun. Birgita Sok saking- ketemu teng Nganjuk to. Nggih, pangestunipun. Nggih, nggih, Masya Allah. Sehat ya, Nak ya. Sehat, Seger sampean parasan ya sehat. sehat lahir batin, rakyat rada kelawu ning ya tetep sehat. sekali-sekali pinjem lulurku apa piye Mas Delok, Dok. Hah? Masya Allah. Ya mungkin kita ditakdirkan untuk tidak berjodoh, Nak. lah kok iso Lho tenan iki pomaku jodoh dadi bojomu anake dadi
zebra ono. Ireng putih. Ayo ula weling. Ayo. Kalau Ya ula welinge manggon tapi. Lah, kok iso manggon? Lah gak paham, kok sing paham guru kita berdua. Aku ya ora paham kok piye maksudnya. Lah ya piye maksudnya? Enggak ngerti aku ula weling. Lah ya ula weling. Kok ula weling kok manggon, lek ula weling urip ya telusur-telusur ngono. Nggo kula caosi satu. Ayo, nggih. Ucapkan untuk gerobokan yang hari jadi 3 abad Mbak Birgita. Nggih, wilujeng dalu Bapak Ibu, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mengucapkan selamat ulang tahun untuk gerobokan yang ke-300 abad. Gak swamplok kowe kok. Kok 300 abad kok suwemen. Nek 300 kuwi tahun, nek abad iki 3 abad. 300 abad dunyane kukut. Masya Allah. Tak gawa ora iso sik aku sing ngisini aku ngene iki. Ado-ado tak terangne, cindenipun mangke Birgita sarjana seni niku alumni ISI Surakarta. Bareng teko kene iso 300 abad lho. Gelek ngomongnya serius lho kuwi iki. Mboten, Pak. Kula mboten maidu. Apa? Lah ngopo? Bocahe grogi alih kula. Mergane karo jenengan. Kalih kula grogi, gugupe pol no, ketara banget no. Lho gugupe pol. Lho grogi bocahe. Aja pedean ngono to, Mas. Alah wong aku mau mrene anakku wis nangis geger. Terus? Bapak mangke main kali Mbak Birgita. Aduh, aja ndek ben lho bapak tau dirabi Mbak Birgita. Kae pas wayangan kae, awake dhewe kae rung pegatan lho kae. Wow, dramane to, Mas, dramane to. Dramane anakku bojone kene. Rung pegatan lho kae. Oh iya. Anakku jene kok kae, ayo Mbak Birgita rene kapan? Ndang diworke ibu ngono lho, ayo. Ngene biasane iki ya pelawak utawa dalang utawa seniman. Lekas hit ngene biasane rada aneh-aneh pancen ngono kuwi. Ning tak elekke aja ya. Niku pundi niku? Nggenku kono pirang. Oh, nek ngene kono mboten napa-napa, nek mriki mboten kok, Pak. Oh iya syukur Kan aman. Aman. Oh iya. Sik to tak ndongakne menggung tutuk. Oh iya, tutukno sik. Ya, 3 abad ya, Nak. 3 abad. 300 abad atau 3 tahun ngono lho sisan dibalik. Kok malah diwalik jenengan iki. Ya, coba. Selamat ulang tahun yang ke-3 abad ya toh, Pak. Ya. Semoga masyarakatnya sehat. Amin. Guyub rukun. Amin. Semoga panennya melimpah. Terus rezeki. Ya. Panen melimpah piye wae nyemoni. Loh, lah nyapa? Kene gagal panen perkara tikus kok. Lah makane didongakne kok. Heeh, bener Bir. Didongakne. Ayo. Lah nek ndongakne sing Lah genep. piye? Nek panene melingkah tikuse kon ngaleh sik. Lah panene oke nek tikuse jek ning kono ya dientekke to kuwi. Tikuse ora bakal ngalih mergo tikuse saiki dandan gareng. Lah iki. Ya. Balik kamu. Iya. Yo sak bagiamu, sak bagiamu. Heeh. Izin neh Bir. Semoga sehat semuanya. Semoga utangnya ndang lunas. Loh, bahasan bahas utang langsung amin, Pak. Lho kuwi penting kok kehidupan kok ya. Penting ya, Pak. Iya. Oh. Masamu terus cukup ngono kuwi. Utang lunas nek guramin iki apa ya cukup. Loh, Lah nek ra diasok lek lunas lho kapan? lah, kuwi kan doa terbaik kok, Mas. Wong donga apik kabeh kok salahne piye to reng karepmu? Donga ki ya sing urut. Lah apa mau didongake? Muga-muga gek ndang meteng upamane. Tak dongake ndang meteng gelem ora? Ayo. Lah ya moh padahal meteng ya becek to, Pak. Apik Lah lan kene rapi. kok mergo ora urung duwe bojo. Iya. Padha muga-muga utangi ndang lunas. Ajine ya apik. Lah nek ora sok nek lunas to. Ya malah gur padudon to kowe iki. Ya wes, semoga rezekine bertambah ben iso nyauri utangnya. Lah maksudku ngono sing urut lho. Kok kaya bapak niki lho. Ayo waduh. Bapak pocong apa piye ora? Ayo. Lah kene nek wong ayu tak daku anak. Wah iya. Bar kuwi molet ayo. Nggih. Ya, cak ayam. Biyen dereng ngene iki. Sik iki coba. Saking kula Pak Jaini WMC. Anjir WMC. Nyuwun gending kembang rawe. Oke, Pak. Oke, nggih. Kagem kanca-kanca komunitas Jakarta Karno Bojonegoro grup lumantar channel Kuntadi. Ha nggih, para kanca-kanca WMC kang rawuh matur nuwun. WMC ini wayang mania community. Siapapun dalangnya yang penting wayangnya top ya di sini. Komplit niki wau, komplit saking Kudus Pak Priyo menika Pak Utomo king Pati, enten Pak Puji king mriku. Nggih. Pak Zaini komplit niki wau biasane piye sekawan niki nek kadung nyawer 500-an urunan. Mosok, Mas. Tahun wingi ngoten, tahun wingi. Lah saiki Ketok entek. Ayo.
Lah ya nggih. Ya coba diaturake dhisik ya nyelani Mas Sendika Jajak ya. dawuh, sendika dawuh. Nggih, kaya Alon-alon apa. ya, Nak. Langsung bae ya, Nduk, Bir. Oke, Pak. Ah, nggih, monggo diaturake kembang rawe. Yo, dados.
Piye suarane piye? Luar biasa, Pak E. Tabuhane kanca-kanca Madangkara. Kompak jos. Oh, mongko enek penyusup lho ning kene iki. Ayo. Mata-mata ora. Masuk nggih, Pak? Oh iya. Kok ceper enek, kok DLI enek. Oh nggih. Kula paham bocahe. Paham lho. Lah raine dipilok no kok. Iya. Kowe iki ya ora putih kok ngelokne wong raine dipilok ora. Golek balas dendam kok, Pak. Ini luar biasa. Nggih. Madangkara itu paguyuban karawitannya itu terbaik nomor 2 se-Indonesia. Tepuk tangan, tepuk tangan. Luar biasa. Sik kok Luar nomor biasa. 2 sik. Pertanyaan nomor 1 sapa? Gusti Allah Subhanahu wa taala. Apa enek nek kono enek paguyuban swarga laras ora enek ora. Jenengan mboten percaya? Ora percaya. Monggo tindakan. Oh, aku ora kesusu kok Lah reng. mula niku kula Ayo. pun percaya kok. Oh, iya. Yo gak sak teko aku. Ora, Aman. nggih mboten. Mboten. Mergo nggih. mati niku rahasia Tuhan. M. M, makhluk yang bernapas pasti akan mengalaminya. Jos. A. Akan tetapi tidak tahu kapan waktunya dan di mana tempatnya. Tidak harus tua dan tidak harus sakit. I. Ini adalah rahasia ilahi. Oh iya, ape. Semua sudah paham? Waduh. Ape Wes, cerdas. aku mau ngomong ngono ndak dijawab ngono kuwi nek. Ujuk-ujuk macen wong M, ngono iku modele. Ayo. Modele mo. Aduh. Amoh nek aku. Nggih. Mohon maaf sih. Nggih. Ning seniman nuwun sewu wonten Purwodadi, wonten Grobogan lak nggih anu to, berkembang sae nggih. Luar biasa. Dawuhipun Pak Wahono generasi dalang niku kathah sanget. Nggih pangestunipun luar Nggih. biasa menjamur. Menjamur. Nggih, wiwit tayuban ketoprakan. Nggih. Kula nate kemutan nalikanipun ada pagelaran wayang kulit napa niku Safari Ramadan. Nggih. Gusti Benowo nate dawuh nek ketoprak hampir punah. Niku mbok menawa ning iring kidul menawi iring lerem wah menjamur dan merajalela. Terutama Grobogan, Pati, Rembang, Blora jos. Ketoprak niku. Injih. Bedane ketoprak kalih maling napa? Nek ketoprak niku tanggapan, nek maling niku anu ora tanggapan. Oh, salah. Nek Amun wong dagelan sarjana seni yo kaya ngono jawabane gur cepete. Nek ketoprak niku anu, Pak. Apa ditonton. Ora. Nek ketoprak niku anu, Pak. Tanggapan. Ora mesti yang sambatan yo enek sampean iki kaduan le mikir ngono ya ora nggih. Jiran Toprak karo maling, lek maling, Nek nek maling. dikentongi, tung maling, mlayu dheke. Nek lek ketoprak, tutuk metu. Wah. nuwun sewu. Napa? Urung karuan. Kok iso? Ah, ketoprak niku kentongan mesti ana loro, Pak. Tuk iso uga mlebu kok. Lah iya ben penak mlebu metu ngono lho dadi. Toprak kuwi lho, ayo mlebu mentas ngono kuwi lho ayo. Kula soalnya yo bos ketoprak. Sampeyan duwe paguyuban ketoprak? Gak ada. Apa? Jajak laras. Bubar budaya. Napa? Bubar budaya. Lah jenenge kaya ngono kok ya, mula ya pageblok ora. Sing apik kaya ketoprak besar siswa budaya, wahyu budaya, ngono kae no. Lah pun biasa. Sing ora biasa ya bubar kuwi. Bubar budaya wong gur latihan tok ora tau tanggapan nopo dhewe. Mau ngentek-ngenteki konsumsi ya. Ayo. Mula sakniki bubarke ya. Iya. Nggih. Niku Mas Mencu niku koordinatoripun Pak Tantut tahun wingi ngaso teng mriki Pak Tantut. Oh nggih. Niku mesti batin. Kalih tahun kepungkur. Nggih. Nggih. Niku mesti batin niku sik rame jaman tahun biyen sih ngono. Wis arep dalange sapa penting garenge tetep kula. Iya. Kek tak golekne Mbak Triastuti, Mbak. Ah iya, cocok iki. Ayo, coba kaya apa Mbak Tuti iki lek karo iki jan Ingkang pundi, Mbak? non? Ingkang pundi, Mbak? Niki to. Saking swarga. Ayo. Bayu. Iki berarti melu krawitane Gusti Allah iki mau. Niki Iya ketok iki. Heeh. Iya. Saka Widodaren Ngawi. Widodari lak kok swarga. Widodaren Kecamatan Widodaren. Nggih. Wah, ngoten ya. Aku iki nganu. Oh, tak kang tambal ban. Kose orang. Aku iki widodari. Udu lagu ya ceruk. Utusane Gusti Allah sing dikirim kagem panjenengan. Widodari khusus mliginipun kagem panjenengan dikirim Gusti Allah langsung. Ning nyuwun pangapunten, kula mboten saged nampi pasuwitan panjenengan Yayi. Sebab mekaten. Sebabe wong lanang sing setya ing janji prasetya ing tresnane, aku ora bakal kliya kelawan bojoku dhewe. Oh, ngono. Duh Kang Mas. Aja ngono Yayi. Aja nggo mendesah. Lho toprak yo ngono kuwi kok semune lek ngono kuwi. Kakang Mas ngono kae. Iya. Aduh Kang Mas.
Urung diapa-apano saduh. Gelo ati kula panjenengan kok mboten tansah setuju kalih kula. Wah, nek gelo apa terus gede sisah, Nduk? Kedahe panjenengan sarujuk. Iki dagelan kocluk lagi ya. Lah gelo sing sisah, nggo gelo ning tengah ngoten lho. Oh, Gelo. iya. Oh, gelo. Ngadeg nanti, ngadeg kok jumeneng kok. Ayo. Mas aku minta ditolong. Bidadari kan kalau berdiri harus pakai pertolongan. Lagi bidadari Iya. semper lek iki ora. Mas Lendang saya ini khusus buat panjenengan dikirim dari Gusti Allah nih wanita dari surga. Mori kuwi. Kok malah wingi. Sok korsike no lho, sok korsike. Ayo. Dawuh wong saya. Aduh, pelan-pelan dong. Aja dibanting. Ini barang panas, mahal, jangan dibanting. Kang Wah, Mas, ya. iki upama lakone ngono kaya Joko Tarub. Oh, Nawang Wulan kae. Kula nawang bulan. Nek bulan kurang bunder iki, Nok. Oh nggih, aja ngece, gak pareng ngece. Oh, mboten, Iki ya. wis bunder. Ya ji wong ayu. Aduh nggih Kang Mas. Lak sarujuk ta kalih penemu kula Kang Mas. Ora tak selaki pancen dasar kepara nyata sineksenan jagat sak isine ora nek wong elek kejaba cira kaya. Ora nek wong ayu kejaba sliramu ngono. Lah kuwi nek ayu wong elek kok. Kaya mengkono. Kaya mengkono tembungmu karo aku bareng wis ketemu bir kita. Ngene lho Yai. Aja mbok kabeh mau aja mbok anggap guyon. Ngene lho critane ngene lho. Berarti iki tenanan aku nggak suka. Aduh. Aku nggak suka seperti Wes itu. iki pitik arep ngendhok. Suka. Piye to Kang Mas padha aku pisan kok jenengan kok saja. Nek karo bir kita mau ki gur guyon. Nek kalih kula Tenanan. Halo ya Allah makasih ya Mas. Tenan, Lan toh, jenengan lah piyayi kalih putih meluntuk kaya ngene ya ampun. Lah ya tak awake Mas watos kaya watu. Iya. Lah nggih cengeleran. Mas iki jane digambari. Awakmu mau atos kaya apa? Kaya watu. Kena nggo ngulek kowe malah. Waduh. Tega wae ngulek kuwi. Oh iya ndelok kahanan. Wah iya. Aku mau loh Mas diulek-ulek. Nah. Diulek-ulek mau. Mosok? Heeh, yo ulek-ulekan ya. Ya aku tak mendem sih. Wah. Lambemu elek. Wis garenge dadi tenan lagi pisan. Iki wong tua kudu dihargai. Ayo regane pira? Kowe aja sok yah-yah karo aku. Aku ini kena empu, leluhur, sesepuh. Hargai. Leluhur magrib ayo. Piyayi kok Reng. ngadeg, ngadeg. Ayo. Nembang sing apik sing mesra ngono. Duet wong loro, heeh. Ayo. Duet. Coba kaya. Aku tak ning kene dirayu gen piye carane iso gelem rono. Pokoke ra mbok rayu aku mah rono, aku ning kene terus tak iso. Ayo. Ojo ning kono Yayi. Maju meneh. Jegurno. Ora. Ojo dadi grane. Aku tenanan lho. Ojo. Aku juga Alah, ojo. Aku dirayu. Ojo. Mas, aku gak mayu rene. Ojo nek kejegur. Mas. Ojo kasar to maine, Mas. Iya. Ojo kasar-kasar. Wong semudan kok. Iya. Lah iya to. Reng, aku pengen ngerti suaramu lek duet. Aja apa lintang asmara apa-apa ngono karo kowe. Ayo Mbak Tristuti coba. Ayo, nggih. Nah, nggih. Apa? Iya. Ya aku kelemon sithik wae. Kelemon. Suneh lek tanggapane aja gawe kasireng ning jero ngono lho ora. Lah. Mboten kaos ireng Pak iki. Lah kuwi ketok gerem. Gawan Gusti Allah ini iki. Oh alah kuwi yo. Oh anu sabuke sing ireng kuwi ya. Wong ndek mau wis tak cepaki lulur kok ya. Sampeyan ora gelem mampir ning nggon kamar sinden. Oh iya. Biar nyapo kuwi kan. Arep nyampo. Ya tak lulur. Iya. Lintang asmara oke? Dalem. Lintang asmara oke? Sendika. Oke lah Cake yo. putu kiai. Oh iya. Ya selamat nah ya. Rak setuju ta nek lintang asmor. Nggih. Dicek sik coba, rale dicek sik. Ya dicek sik. Ayo. Ayo. Lho, Ji. Angel men larase. Semono kuwi. Gamelane ra koyo nggonku. Iki perunggu lho iki. Perunggu lho. Alah, perunggu paling gur kok Solo lho. Lah nggonmu? Kok Sulawesi. Kok iso? Ya wesi tok. Oh iya.
Iki yo go handal lho, sampean kudu rono njaluk pangestu. Enggak, ora. Sinten? Iki dihormati lho ning kene sampean. Lah dihormati ning kono. Lah ning kene aku dosen kok. Oh iya. Isi Purwodadi ya. Wong ayu. Wong ayu. Lah ngono lho Pak, sicok lah gak apa-apa siji. Ditulis nggih ditulis kok jenenge sapa kok. Ya ditulis kae loro kae sapa guriye. Oh lah malah gawanku dhewe Mbak Titis karo Mbak Naci kok gawan kae. Mas Titis. Oh Mas Titis kleru masyaallah. Kae lanang ayu tresna mungkin narya tombo tumor. Sing apik ora. Pripun? Sing apik sinden kok tumanan. Wong arep petuk sampean aku Mas keramas kok tumo. Ayo. Terus Susah jroning batenku. ya Ti. Wong bagas antep rasa timu acarana Kang Mas. Tresnaku adalah jroning kalbu. Mas, aduh. Ngapa reng? Aduh. Ngapa reng? Kepindah. Apik tak cek jos sisan. Oke. Ya alhamdulillah, Pak. Nggih. Ayo. Ya gur kurang lulur 15.000 tok. Ayo ngadeg malah kalau genduren ngono ora. Masane ana sing ngajatne apa piye ora nggih. Nganggo iki sing ajak-ajak. Maka dipenaturaken Lintang Asmara. Ayo coba kaya apa? Dua artis dari Neraka Jahanam. Ayo. Jiwa hatiang. Apa anjlok nek disio-sio? Mulih aku. Ojo to, ora usah digatekno. Omongane wong liya aja digugu. Masyaallah. Ojo nek tak junjung kok kene kaduan. Ayo mlaku dhewe. Wis to, ojo. Anjlok lho aku. Ya Allah, ojo. Rene semenging bareng kok. Ojo to mesake. Ayo, Tenang ye. Wis to, kowe nek anjlok malah kopior lho kowe ngono. Ndok apa piye ora? Monggo Lintang Asmara, dados yuk. Robokan Nyawiji bangun desa Noto Budo. Siang pantoro ratri mung eling manis ati setiaku bisa anduweni marang sang ya Sulastri. Hey. Terus
Rakyat Sulawesi. Yo yo yo. Dapat. Iya. Kantun jenengan dawuh kapan ngoten mawon. Oh nggih, siap. Nggih. Terima kasih. Sama-sama. Masya Allah luar biasa pesindene Madangkara wis ora nacat. Iki sing kancamu seangkatan enek apa ora iki? Madangkara niki. Oh, enten. Sinten? Ingkang ngenong. Ngoten, Sin? Nggih. Oh, alah. Ingkang ngenong niku seangkatan. Nggih. Nggih. Lah ki ora ning isi iki, Ndek Ben? Dalem. Ora ning isi iki. Lah, mosok mboten paham. Ning kan SMKI to, Pak. Oh, nggih. Seangkatan karo mbok wedok, nek kalih kula mboten. Iya. Krungu-krungu arep dipek kuwi mbok wedok mbiyen. Dalem. Arep dipek kuwi jare. Yo milih kula no. Mergane. Klawu. Wah iya. Apik temenanan iki ya. Nggih. Gareng jiji kaya iki apik. Jiji jajak. Lah iya jiji ayo. Jiji iso diartike jijik kok. Hah? Jajak sing ganep mawon. Oh, artine apa to jajake? Apa ya, Pak ya? Dereng ngertos kula, Pak. Oh, dereng ngerti. Nggih, Mang Padeske ya, Pak nggih. Oh, tak goleke ning kamus ayo. Kamus. Kamus napa, Pak? Kamus kematianmu. Ora panjang umur sih selalu. Amin amin ya rabbal alamin. Ngono Amin. guyon ora. Guyon, nggih. Saking kula Pak Pujiyanto, WMC Purwodadi nggih. Nyuwun gending ninggal katresnan jaranan yang ditembangkan oleh Mbak Winong. Oh nggih, monggo. Nang, Nduk, ya kuwi anak penggemarmu ki, Nduk, Riyen saka Pak Pujiyanto nate kagungan kagungan damel janipun sing didhawuhi piyai kalih niki ndelah panjenengan pas ngasta mboten saged. Oh ngaten, nggih. Mula niku wis pokoke aku pengen nonton Mbak Winong jaran. Nggih. Aku Takonono. Pripun? Kapan neh kagungan kersa ngono? putrane namung setunggal lho, Pak. Loh, kan iso engko putrane duwe putu to Pak Pujiyanto. Nggih. Akhirnya syukuran setahun atau sunatan kan saged. Nggih. Kapan, Pak? Syukuran mulih, Pak? Payangan mulih nggih, Pak nggih. Nggih. Penting garenge kula nek dalange sapa-sapa bebas. Mboten sapa pun mboten sah nanggap tip mawon Pak nggih. Ayo. Ya ndek nang jumeneng coba kaya apa ayo. Ayo nggih. Dibawani komplit mergo niki lak mboten enten bawane gawan to Mas Gareng. Lajeng kula tuliske niki nggih. Bawanipun nggih. Nadyan to sami wau Asmarandana ning Asmarandana Nduk. Iya. Ayo ning cakepane benten. Nggih. Nggih. Coba kaya apa ya Nduk. Jaranan dangdut kreasi rineng kain daeng paksa sentere
Yasa sinten nak cakepan niku ana? Pak Cahyo Kuntadilah. Oh, Pak Cahyo. Iyalah. Selaku Bapak dosen kita semua. Kenapa? Tak critani. Apa? Jenengan kenal Pak Sukron Suwondo. Heeh. Kae Yasa gending lagu Nggih. sakbone. Heeh. Yo pomo Pak Sukron kok gawe lagu sakbone jos no. Dene kok putrane lagi Yasa bawa ya wis gak apa. Pak iki kurang ajar banget ya, Pak. Rene tak mut raimu. Monggo nek kersa. Mah. Gila. Nek apik to suarane? Jos, Mbak Wina. Sinden-sinden nek sing guwak ki Madangkara sinden. Ojo digua tak Lah temune. mergo apik. Ayo suarane apik-apik. Saestu. Aja kok sinden, penggirong loro. Suarane mantep kabeh. Mosok nggih. Saka Mas Taslim. Pokoke angger tase ora ilang, suarane wo tenan. Lek irang cepak muringe kuwi ayo. Isine apa to? Ora perkara isine. Ciparat malah ngono kuwi ayo. Ayo. Nggih no, nek Pak Taslim tasnya aja nganti ilang. Ayo. Nek ilang karek limit kok. Iya. Bener Pak. Iki cerdas iki dagelan tenan iki. Jajake cerdas. Patute ben dijak lho, Pak. Ayo. Elok temenan. Sapa-sapa diuring-uring. Bojone teko barang udan-udan diuring-uring. Ninggal katresnan yang pertama dangdut, kedua jaranke. Nggo alat to, Nong? Nggo alat. Ada. Betul, oke. Ya. Alat kuwi gamelane ora melu ning Lampung ya melu kok ayo. Carane melu. Lah niku lho Pak Ong tasnya Pak Taslim lho kenten iki lho gak keri. Wah, aku. Jaran iki lho gak keri. Ora perkara isine. Banter kae ayo. Nanti kancane arek absen nganti telat e ayo. Ayo. Karo Mbah Gundul dadi telat kabeh lah. Ngeyel to. Monggo diaturake ninggal katresnan winong nawangse coba kaya apa yuk. Mas Garing tak lenggah nggih senika. Ora ben melu menikmati ngono lho maksude. Ayo nggih menikmati. Alasan banget. Budusen piye? Sapa? Sing ngongkon lenggah sapa mau? Budusen. Budusen lah ya manut karo budusen. Ayo. Mboten lho wong buke sih lu ngendika ora ngenek-ngenek Pak niki Pak iki padene wis males Pak. Dipotong Pak niki Pak. Gak ngerti kok modele kok. Piye? Kerja lungguh. Dipotong. Heeh. Sing dipotong ge apane? Ya mau jarene anu dipotong. Wong budosen apa kedah bukesi to? Wong niki yo dosen kok. Oh iya to, dosen Kuwi ngendi? dos kok. Ayo nyanyi. Urusanku karo kono. Aku regan-reganan. Yo diaturake. Dados.
sayu wineng ngawan sekop kok kaya apa. Awas, woi. Awas, jangan dong. Mbak nuwun Bapak katresnanipun. Nggih. Dan aku kapan-kapan arep ndelok wayang karo iya. Asmanipun Pak Teguh. Pak Oh, Teguh. anu to, Pepadi. Ketua Pepadi. Sanes. Oh, sanes. Wah, kemeruh. Terima kasih Pak Teguh. Oh, Bos mebel. nggih, bos kayu. Bos mebel di bidang kaya biting, kaya apa? Lemari ya, lemari. Lemari, kursi nggih. Oh, Ya, iya. semoga tambah lancar rezekinya ya Pak. Semoga Amin. mebelnya tambah laris, Amin. tambah sempulur. Amin. Anu nih. Apane kok anune iki lho? Kok sembrono ora
anune. Tambah sempulur Rezekine. Rezekine. Ora sempulur anune. Terus tambah Sehat. sehat. Panjang umur. Terus usahanya lancar. Badine akeh. Amin. Terus benjing nek wonten nyanggep Pak Yaya melek nggih Pak. Kok meleh. Benjing Ora perkara tase. benjing lek wonten napa acara napa raketang jenengan sunat kedua ngoten nyanggep Pak Yaya nggih Pak. Mau padake apa kok sunat kedua iki kaya. Nggih, matur sembah nuwun bebingahipun. Mugi ngaturaken matur nuwun pepunden kula Bapak Kepala Dinas Pariwisata dan Pak Wahono dan Budaya. Panjenenganipun Pak Wahono niku piyayine pun kula paringi ngelmu bagaimana tata kelola kepemimpinan. Sampeyan sing maringi ilmu. Elok menyolong kethek sampeyan. Nyolong petek. Oh iya nyolong kethek sampean. Ilmu piye, Mas? Piyai menjadi seorang pemimpin itu harus paham yang namanya kutil, kurap, kudis. Kuwi penyakit iki, Mas. Loh, jangan disawang penyakitnya. Oh, jangan disawang. Oh iya. Loh, jangan dilihat. Tapi kan makna dan arti filosofinya. Kutil. Kudu teliti. Pemimpin harus teliti. Bagaimana kinerja dari bawahan sampai atasan harus bisa saling kolaborasi. Kudis. Kudu disiplin. Oh, iya. Jangan sampai ada pegawai sing sak senenge dhewe. Harus disiplin, amanah menjalankan tugas untuk kemajuan Kabupaten Grobogan terutama di bidang seni budaya dan pariwisata. Pak Wahono. Kuman. Ora ana kurap, Pak. Oh, kurap ta. Oh iya kurap. Iya. Ayo. Kudu iman ya kena Kuman to. ya iso kudu beriman. Ayo, Kurap. Ayo. Kudu rapi. Rapi di bidang administrasi ataupun rapi di bidang pagelaran. Ora ana sing tertutup. Elok luar biasa. Dan Mula wis ngono kudu kukur, Pak. apa ki ukur? Kudu terukur. Oh, Semua iya. harus terukur. Wah iya. Semua sudah paham? Wah iya. Elak tenan ya. Nggih, matur sembah nuwun Pak Wahono, hormat kula. Nggih, sami. Nggih, mangke tetep lajeng ning Sendika, goro-goro lho ya. sendika, Ayo. sendika. Aku ora ngerti bawamu. Ayo. Mosok lho, Pak. Suluke ya urung. Ayo. Nggih, nggih. Oh ben goro-goro. Ayo. Sendika. Pengasih saka Juwang Agung.